Saya, Pak Imin, dan saya, Pak Ijo, kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Mohon maaf lahir dan batin. Halo sedulurku, selamat datang di channel saya, channel Wong Deso, channel Wong Ora Tau Mangan Bangku Sekolah. Kegiatan hari ini, mbuh, mergane ora oleh metu, masih dalam masa PPKM. Properti, Mak. Pak, sampean iki ora melu salat Id iki. Wis bar, Mas. Salat Id ning omah. Salat dhewe. Jenenge salat munfarid. Mergo ora oleh metu kuwi mungkin lho. Lah iki arep ngopo, Pak, nek ora oleh metu iki kan? Nunggoni wong ngirimi daging, Mas. Wong nek ora oleh metu kuwi ra ya jelas dikirimi daging iki. Wis tak siapke alate, Mas. Alat itu ngirisi daging karo mbok wedok. Mbok wedok siap ngeliwet nunggu magang nek entuk kiriman daging. Ane ora entuk kiriman, Pak, umpamane arep piye? Ane ora entuk kiriman daging yo mangan lading. A few moments later. A few inches later. Akhirnya sing ditunggu teko sulur. Ning ngenteni nganti ngoyot silite. Ih, kira-kira rasane enak. Kira-kira iki rek dimasak apa ya? Yang baru saja bergabung, yang suka dengan channel ini, jangan lupa di-subscribe nggih. Mergo subscribe itu gratis. Terima kasih. Lanjut. Dibakar, digoreng, disate, apa diganyang mentah wae? Ganyang. Langsung wae dieksekusi. Ayo ganti awas. Diris tipis-tipis ya, Mak, kayak triplek. Ben bumbune termasuk. Daging sapi kok setahun pisan ini dina kurban tok. Enak jo orang iya daging sapi le masak we maru. Dan ngerasa sih.